Halo. Tak ulangi maning Deyu Sartina. Wong sing banyak dosanya karo wong sing banyak pahalanya melaku bareng niku katon pada baik. Soale bukti nyata jaman sakniki sing sholat 5 waktu jilbaban, sing ora sholat ya jilbaban. Sing maca Al-Quran mesti jilbaban, sing ora maca Al-Quran ya jilbaban. Sing ahli dzikir mesti jilbaban, sing lambene nyinyir ngrasani tanggane ya jilbaban. Istri solehah mesti jilbaban, istri sing gatel karo bojone uwong ya sampean keprok-ngeproki sapa